Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi mandek nang kono. Lagi rumah. Wong kon nyukur lho, nang nyukur piye to? Cukur piye? Butamu cukur dak. Ambil yo ngene lho. Iki lagi separuh iki lho. Ya wis Goyang bareng video iki delok ta nang TV sing delok cekot-cekot seneng. Lala cekot-cekot tak pijetani kabeh. wis ngene Dik. Umur ora dirungokno. Goyang peta wewe nantangi aja nek ngono wae kok. Astagfirullah, wong ora iso nyukur, aku ora iso nyukur. Iso. Nyukur. Wis anu lho Pak. Botake lho Pak. Omonganmu. Lah iki kotake wis. Separo ae. Langsung disaki. Iya Pak. Oh. Nonton. Iki aku diparani biyen pasien kok bos enek wawan HP rusak digorene. Ora rambut ndek digorene. Dan ya Allah, iki kon benakno akun Google. Akun Google dikepruk ning arep ngono sik aku iki mentena juga sik akun Google tak warai minggu menit. Iki wis tak benakno siji, kene sing siji. Lah. Tak jujur ra dicangkem. Ndang to. Piye to? Cukur piye? Ayo tak omongi Wan. Keteng Wan. Moha iya. Moha. Mbak karo ora aku. Moha dik. Moha. Yo jane kloso, Cuk. Oh, piye? Ini lho, kok main kurang kloso. Enggak, dari kamar. Ya, kowe. Ayo kan. Nanti terus. Cuk. Tidak. Karo-karoan ning kok. Bila Tik. Tik. Lha ini apa to? Anu ini apa? Wis mbak sik ada rambut iki. Iki kan disungki to kena rambut kono. Alah kengkon lucu ngetok kok tinggal malah karo-karoan. Iki piye? Wis iso tenan ora to? Ala kok sok. Mau ukur model piye to? Senter. Mbak Cita kok sehat kok sama Cik. Awak Cik. Loro. Ora, aku ora sarat karo jenengan. Mama rasa nyongkor wae. Moha. Aja langsung geradak. Oh, ora. Sing tak pateni sik, iki nek ngomong ben menak. Sing tenanan lho. Iya ya, Cok. Masa wong. Ya akar ragu iki. Gak yakin. Lah piye lha sing kok ora kok. Iki wis iki ngene tok. Lah nek pegang. Lha iki wis. Kotak-kotak iki wis. Ngene lho. Moha sing guri wi elokne pisan. Yo iki ngene. Kamu ngene to. Moha lho, Mas. Ngene rek ngene to. Yo iki wis sampe iki dhuwure iki kayak Demi sekarang mana empret asal ngono kuwi kok. lha wis sak rene TNI to iki. Ora. Kosong. Iki nunggu ngene ae. Iki penteng kok penteng. Kosong ngene. Bila modele nang nyukur lho. Kleru Mas iki, Mas. Lah ngono lho. Alon-alon. Bahawa lagi. Bikin tenanan. Gue buadak ya. Jan Moha. Yang bang bayar ini toh. Mana aku tak kurang rendah. Kabel ini kok kita tipe terus ini nabi. Lu kotak-kotak. Iki yang ini iki. Ini ngono yang buatan sakit to Mas. Ngeten lho. Malah dari kita. Kita piro? Yo wis to ngono kuwi ae. Wingi nek susu mambedas mestene. Rambutnya menak syukurane kok. Ngono sila wong sak nedano rambut yo omong sapa. Ala wis minggu elek minggu. Lah tote metu kabeh to. Cukur wis ngene wis tak buak engko. Lah Aku wis wis ape pron to. Delok to wi. Kuwi kurang tipis wi. nang TV. Rang tipis ki yo dijiko. Nggo sing sesek oh. Ini anu prato. Padane sik oh. Kok malah Lah cukur wong tukang cukur kok nesu iki to. Cukur Jan. manut lho. ora
dipadakne sik nggak ditipisne. Enggak aku tak cukur malah penyanyi kayak kok padha gendel kabeh. Wah, tadi cukur manuk lha kok urung segre wis. Dhuwur iki padha apa ora ngerti. Alah. Kok cukur urung kok wis. Apik tenan lho. Ya. Ya. Wes pasrah aku nyampe awake lho. Wes aja sak dhuwur. Alah, ya Pak. Bikin kita. Iya ya urung. Ya Allah. Ini bahasai lho biyen. Jane jeneng gandul jeneng inggo inggi. Melek oh. Wih piye to nyempate togel engko. Wih nyempate ra ngono wih. Gatek kok. Ah, pengen tak. Mbak nanti lu. Lebat nyukure padu. Tenanan. Apik. Ngono wis reyati. Ojo. Mok durung rene kok. Iya. Yo padane kono ketok wis padha burung. Wis mesinmu ning ngene iki ada tenanan. Dek, sebenarnya Wah, minggu malah Pradur, sisih lo Pradur. Wis ki arek kene tok. Mengko coba dhuwur iki brek tok. Iki wis dhuwur nek kok. Kono ki aja dhuwur. Bocor dulu dia tok. Oh iya. Ah, kurang pas wi. Kene iki lho, iki arek kene iki. sing incang iki sapa? Aku apa kowe to? Ngene sampe elek malah tak kaya sapi lipat gitu. Ya kira-kira. Hal-hal itu tak sebut-sebut terus toh. Nah, halane apa rada dhuwur. Karek kowe. Iki gene iki ora to. Jojo. Moha. Prinsip iku nggak sopir ae to. Kita rekas sekarang ini. Mohai lincip iki. Iya to. Tajak nang iki. Ora ora wis sak mini. Moha iki tak kok lho. Moha bisa. Mohai Aku ki iso cukuran murah kuwi. Cukuran apa iso. Tepatnya nyambung sen. Ojo. Dewi masa ben ketok. Gak sah, Ben. Orang ini dawa. Ala dawa ternyata ben dawa. Ngene lho, cok ngepan malah iki gak oleh to. Ayo. Lagi. wis iki. Bagus sih. Bisa tengok mripat. Spil. Menang ya, menang. Tengok mripat, sebel kok mburi.
Tapi burung to kok meneng. Setose Kameramu jelas, aja eh. penceng. Ini rasa seleksi. Iya, Mas. Wes, Bro. Mubeng. Wes sih. Wes, ah. Mubeng tekan ngarep. Wes. Mubeng. Alah, wes aja lah. Udah, Bro. Wes, udah. Terus sih, Kak. Terus sih. Kok terus tapi kok durusnya terus engko. Ora. Ya, masih terus sih. Domendasku ki penceng kok. Oh, saya tau, terus sih. Ora. Kuwi kok terus duwe iki kok kene sok. Ora iki apa to? Iki nang nyukur dhewe nang iki terus sih. Nyukuri kene aku. Kowe nyukur kene. Ya, kita. Mah, Wis terus sih, Bro. lah dosa apa to ora kok. Angel Kene iki kenjebukan iki lho. Atane bet. Ngatur ae. Bener dong. Terus sih, ya, mantu iki. Hmm. Bocah yang tinggi ngomprok kok. Alah, ulat lo tok aku. Bawa. Oh. Itu lho memang ini. Ya, bro, wis padha ibarat kopi aku kan wis padha. Wes. Wes. Wes lo, kebas. Jadi iki aku kan nyukurke pengoki. Dewe nyukur sendawan. Isane lagi saiki repot ya, lagi repot terusan tadi ngopo. Kalau selamatan tatan kowe. Kowe cukup pisan berat to? Luar biasa. Selamat. Oke, jadi ngono bos, iki aku ngakang ya wawan rene kon bendakno HP terus jika kon nyukur. Yo kok Iki tukang salon iki kudune jan duwe kebet ngono kae to. Ini kira sudah bayar toh, kalau kegabah kok. Oke, jadi ngono terima kasih untuk berdua kabeh. Pokoknya sehat terus untuk panjenengan. Tetap asa, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.